Itu adalah tampilan pembuka dari kelas 9F. Beri tepuk tangan yang meriah. Padha ngrasakake pesta nanging Sun Wukong teka lan ganggu kayangan. Sang kaisar wis kentekan sabar banjur ngamuk Sun Wukong lan ngukum Sun Wukong. Biksu Tong sing lagi lelungan menyang kulon krungu bisik-bisik jaluk tulung. Sun Wukong yen ditulungi Biksu Tong janji arep ngacani Biksu Tong menyang kulon.
lan ketemu kalih Dewi Kuan Yin. Sakelompok wong wadon padha seneng-seneng adus lan godhong wong-wong desa. Banjur wis kegodha, wong wadon mau ngejak ngliwati alas lan mlebu ing guwa kanthi tulisan siluman angga-angga. Lan mestine para nom-noman mau dicekel siluman angga-angga sing nyamar dadi menungsa. Lan mestine wae gelut kasebut sukses dimenangake Wukong. Siluman kali wau jenenge Wucing. Wucing sing kalah gelut wau dijak kancane biksu tong menyang kulon. Ya!
sampean ganggu acara gitu. Wes nek ngono, ayo melaku. Nggih, matur suwun. Biksu Tong Wucing lan Sun Wukong mlaku tekan ing panggone warga. Biksu Tong marani wong sing duwe warung. Biksu Tong nerangake yen dheweke utusan biksu saka Buddha kanggo menyang kulon kanggo nyelametake manungsa. Biksu Tong muni ngono pinjaluk sedekah makanan ing sing duwe warung. Biksu Tong amargi Biksu Tong duweni murid sing sakti banget sing iso jaga dhekne.
desa. Kagok nginep ing omahe suwengi wae. Lan lurah wau ngenalake Patkai yaiku calon mantune sing dibangga-banggakake. Kulo arep minat teng mriki wengi angsal napa boten? Iki kudu napa-napa. Nangke niki taran manungku. Yo sing apik yo Le. Nggih. Aku masuk, apa penting Pati rumangsa diancem dening anane Biksu Tong, Sun Wukong lan Wucing ana ing panggonane. Patkai duweni niatan arep mungkasi salah sawijining murid Biksu Tong, yaiku Sun Wukong. Lan nganggo kekuatane Ruben ora bisa ketok lan njalukno misine. Patkai langsung mati karo Wukong. Patkai weruh adine mati lan mula dheweke langsung nyerang Wukong.
Dheweke janji bakal buka kabenerane marang bojone, yaiku Putri. Putri kang krungu sing bener, banjur jerit jali geger. Tujuan kowe lan anakku batal. Aku iso terangke, Pak. Lunga kowe kabeh. Hei. Hei. Ing sisih liya, Putri ngelingi kenangan manis karo Patkai. Lan dheweke nekat metu kanggo goleki Patkai. Sawise pisah, Patkai ora bisa nampa kahanan kasebut uga Putri. Ayo, weh, Meni, ya. Loh, Mas. Loh, Dek. Kenapa sing paku wewet kuwi ora wah blas? Aku seterake. Nono sing iso dijelentrehake. Kabeh wis jelas. Saya. Amarga kecewa karo Patkai, Putri ninggal Patkai lan melayu menyang alas.
rusakke lakune. Biksu tong keprungu jerit-jerit jaluk tulung. Banjur wis tekan omahe wong wadon mau. Banjur ditambani dening keluargane. Aku wis ra kuat. Mesti awakmu, saiki kowe lunga. Yo wis, aku perintahmu. Aku tak lunga. Patkai lagi bayangke nasibe nalika putri. Lan keajaiban teka ing ngarepe Patkai. Ora, kowe menungsa kowe iki. Aku menungsa
Kowe iki siluman kowe iki. Dheweke wis kerasukan siluman. Ora kowe iki siluman kowe iki. Ya wis nek kowe wis ngerti. Mati kowe. Sesa sing seneng ajaran Buddha banjur nulungi biksu tong lan ngancani biksu tong menyang kulon. Wukong sing lagi anteng mangan, dumedaan mumet lan krungu gurune njaluk tulung. Urip nang ngene kok. Kon jajak nang biksu tong. Enak mangan ae. Ulo. Tong tulung aku kok. Ulo. Tulung aku kok. Ulo. Kawise ketemu biksu tong sing lagi sekap. Dheweke banjur golek dalan kanggo metu. Nanging ketemu karo Ratu Siluman Onggo-onggo lan rombongane.
bisa diselametake. Karya pulang kenes yang Wes le, sing ikhlas le. Aku wis ikhlas, tapi aku durung usah nampa kabeh iki. Wes, ayo ngadeg, lanjutno mlaku. Aku dhisik ya, Dik. Sawetara acara saka kelas 3F. Nyuwun pangapunten yen aku salah omong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.